separo kegawa Duh Gusti Kang Maha Suci supados asih ning kula geram-geram suarane rota dinawa kepirang sing ketebian kaya krungu matanya sing maju tatu dadane sing mundur tatu gigi rebut dingin sopok hari Melayu patunjang-tunjang lurus selamat dewek-dewekan lurus selamat dewek-dewekan dewek-dewekan Mama tuan rumah ibu tuan rumah minangkane bapak maskur ibu asih sampun lali sareng Mas Udinok iput saking Kedung nang Losari Brebes mamae anom nok rahene gede mamae anom nok rahel matur kesuwun sareng Mas Hadi bos muda sing langit Korea dewek Mas Gun Bansange Geding Mas Udinok iput saking Kedung nang Losari Brebes minangkane ponakane Mama Haji Rusdi sing lagi mirengaken dhewek wong kang paling iman dhewe Mamae Anggun Mamae Anggun Mamae Anggun Mamae Eko Mimi hajat cari sing denyok jenesen Mamaku kaji udin kang lebih gaul bunda lebih gaul wong undang jaya aideno bunda aideno serang kang nulis anak tempel Mimi Dinda Sinda Putri Tunggal Mimi Dinda sing duwe putri tunggal saking Kedeng nang Losari Brebes kang ditembang ibu jagat ajiyo Geding ajiyo gelandangan Korea dewek Mas Jagat Geding Kokira Satria minangkane kang ditembang putra daerah Blangko dewek apa aja Kang Nurjaya Rosmaret Mabak dewek ibu jagat ajiyo Geding ibu jagat ajiyo ibu jagat ajiyo ajiyo ibu jagat sesampun ngaturakeun matur kesuwun Mama Eko
Korea debek sing ditembangi Bapak Masku Ibu Wasibu tuan rumah debek sing ditembangi Kang Uling salam tempel minakan ikan wis enom bobok kang lebih gaul Bunda lebih gaul wamundak jaya serang aya denok Bunda aya denok kekedi lalu Mama nganom nok rahel sarang mas kemgu mas kadia gede ngajalali wong seduluran teganing warase teganing warase teganing larane kaya Salman minangkane bos bebek dewek sareng bok tuane rido sing duwe bawang merah dewe bebek dewek Bapak tuan rumah minangkane Bapak Mas Bud sang Ibu Wasi Mimi Vilaki di Mas Anggun Kantun Mas Hadiah gede minangka bos kuda singaning Korea dewe Ramantur ya saking Cigarugak Subang Hanya denok bunda denok kekudi sareng nokiin saking teman Mama Eko Melaring jagat minganti gonjang ganji tolila gila kasih di ngapa temen becik pasti ketitik wong ala pasti ketara pasti ketara ora subran kelawan sabret priang gakuk sedina loro kieu rasakna tungkep bumi kelawan Mas pengantin pengantin sareng bapak ngadil bos rongsok gede sareng bos martabak pancawarna Kang Nurjaya ini kalabarong manggon ana ningal tentana wijen windon takrane ning tau angin
bawa rasa ing dina kieu Mas Hadi bos muda dewek pinangka sing raning Korea dewek Mas Udine Kedi panggonan aku tak rasa kakene panas dadaku madakan awak aku kalabarong nganti pada gatel di waktu Mama tuan rumah Bapak Mas Kudi Bu Imam Ibu Asih dewek pinangkane Ibu tuan rumah dewek Ndelengaken pangikuti aku bangsa ning guriak bangsa ning cis suara ning anti sambate kaya ganteng Ponteng petak kalawijang ngelamun rasane ngati ngelamun perasane ngati kaya denok bunda denok Mas Udine Kedi tentunya kaya aku kalabarong bakal wis andelengaken bangsa cis ning waktu kian aku rasa gerongokane ya ulan ning lebakian kalabarong ora bakal menang kelawan menang wis jelas kelawan nyata sing telitilan hati-hati sing awasi aja gelandangan Korea ibu jagat Mimi Dandi bangunan aku ing waktu kian anak kang musik toliwani-wani temen iki manusia apa karo panggonan aku wis kacukup useni raga aja maning sipating jal maning manusia yen liwat manuk ananing panggonan aku letak ing siti buntala haraman Korea saking Cigaruga kini aja carine Kedi ning lebakin kalabarong luar petilik ana ning pendawat kidul bok menawa bisa ngaweruhi sapa manusane sing kumalancang kumawani wani musik ketenangan bangsa aku ya Mas Udino kiput saking ketong nang dewek sareng Mas Hadi bos muda sing paling ing lebakin bangsa ning manusia yen arep beber pewanen pacik ning lebakian hati-hati kelawan lumak kudeng sia sing bakal manjing ning panggonane aku ya hati-hati manusia
beli bisa dipungkir, kadar beli bisa dipungkir. Rela mati korban jiwa, Mas Hadi bos kuda Ajio gelandangan Korea, Ibu Jaga. Eling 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 mamang ka eling, hari eling ngasih elingan untuk minggunya. Aja ngilok tutup jamara nafsu, nafsu si mata kadukung. Ragane singkat perempuan aya denok bonda denok mamai eko mamai anu mobrahel Mas Udin Edi. Gandra wisara roe kuning kemkange demane kepatuasa, demane kepatiwasa sayang pisan ngakalane sing durung bisa. Mamai Alvin Medan dia ke dina kopi, Aji ominakane gelandangan Korea dewek, Ibu Jaga. Iya, kau si gancang baik. Beli nonggoni batur ning guri ya ayu cempaka. Ari ipen sedawane melaku pikiran ora karua. Bareng memangkatan wayamene. Ayu cempaka ora sok ngomong yen duwe tujuan mendita. Arep keloyongan mendita. Para mantor ya segede sing ditumpangi. Maipan, Nun wong ayu. rasa kederning pemikiran jujur ayu cempaka ning Maipen. Bisa nek header. Ari arep tek tinggal Maipenku, ayu cempaka ngrasakaken krunya ning Maipen. Priwe sih? Ari arep digawa kosi ngrimpet banget. Melaku bae ketinggalan bae sampean. Ayu nyerimpet. Para mantor ya saking cigarugak mimiku hajah carini mamaku Haji Udin. Ya dudu si nyerimpet no. Yang Maipen maknom jabane bae ora. Ai konon Ari umur wis tua Maipenku. Ngintil-ngintil ayu cempaka sawit cilik mula. Sampai sekian wis dewasa wis remaja. Tolin ayu cempaka kuwar beli sih. priwe Maipen Ya jagat ki lagi geger. lagi geger. Ih, lagi beli karuan kini nok. Matur kesuwun dihormati Mas Kembo sing ana ning Korea dewek serang bokwane asih bae gede. Rakyat ananing tumampel ki pikirane lagi beli karuan. Senok kuwar beli sih. Kun geger masalah kakan apa Maipen? Ay, dadi senok kudurung warup. Ayu cempaka banget ngerasa tamu Maipen. Rakyat ning tumampel ki lagi mikirakan aku tunggul amat tungnok. Wong sing paling diwedeni ning tumampel. Sarang kopi gede minangka saking rekopot medan di sampun lali. Mung sipate ora patut kanggo contoh.
sing arane rakus doyan wadon wis dadi kelakuan sedina-dinane tunggul ametung. Aja maning wong perawan, aja maning sing randa, wong duwe anak laki bakal dheweke seneng ya kudu diduweni. Kaya Dewa Jagat Batara. Makanya maipen kesedawane lu ngapikirannya beli karuan. Mas pengantin oh pengantin, bapak tuan rumah ibu tuan rumah minangkane bapak Mas Kud sareng ibu Wasi sareng Mas Sudin kiput ayah pikiran mangmung dadi ya pikiran kayak kenen kenang ya mikiri Ayu Cempaka konon kah. Duduk konon maipenku kalesan wong sering lembar menjaba. Kaya ku ngrungu bae kabarku maipen. Tumamel gila geger di waraga. Oh, lagi geger tuh. Lagi gegeran der. Makanya bocah perawan bakal jetong maghrib kah suruh pesrengenge ya di kandang belum metu sing omah. Ya embu ari status lengoh rangda atau perawan. Wong duwe laki bakasan pengen kudu kelakon. Ya kudu kelakon sing arane Gusti Tunggul Ametungku. Aduh, beli ngerongo kena jari. Mangane pikiran biang kita ngomong bocah perawan ora ya. Bokatan je lagi lelungan ki kayak kan kuwatir ini nok pikiran mah. Kuwatir ketemu kau rombongane Gusti Tunggul Ametung. Ya memang sebenarnya Ayu Cempaka uga ngerasa kena khawatir. Cuman jareka uang mah tergantung pemikirannya maipen. Ya benar. Ya sing arane ya urip ya mononema milik-milikan. Bokat bae bengikin beli ketemu sukiki ketemu premen. Bengikin beli ketemu sukiki ketemu. Ya iya bokatan mengkonon biang kita kupikiran bae ada. Kuayang ketempuan kita nih wong tuane Ayu Cempaka. Lamun bisa aja sampai ketemu, sekian gage gerega balik ning panggonan maipen. Apa maning kin kiwis tekang endi gini ya? Yambu Separang wiwitan tangan. semene gede-gede nek wayang satuane konon kah. Goyang Ini penghunine ya maipennya. kita ku ya Allah ya mong perawan siji Kita ki perawan bengikin. jadi beban pikiran si Ranang. Duduk konon. Nah apa sih Rikana aku maipen. Ya bokatan diculik kenang rombongan Tunggul Ametung. Kaya-kayane Mama Ipen. Indana kolutan yang siraku. Sing perawan sih. Barang anu empuk ini statusnya apa Ma Ipen? Aja mono-mono. Keder gitu ga. Wis ganok. Kurang parah. Mai pengen pikiran di aduh embuh lagi nang apa. Iya. Mumet bae. Ay akan pikiran. Mikiri pegawaian ya beli peragat-peragat. Mikiri jagat ya komo pada wedining Tunggul Ametung. Aduh, awas kanok. Tunggul amat tunggu kuno beli Aja ngerongok kena kletekan anu. sih aku dadi wong wadon ko. Apa sih? Aja kletekan gak kurang beli. Letak kan dakit. Bocah kun mah. Yari Wis wong wadon ganok. mah ibaratnya kung gawa apa kan ah? Gawa kendi. Ya. Bocah kuan. Wis ganok. Kin maya sembari bebunga pikiran konon ka ambilan pikiran sada tenang aja mikiri sing beli-beli yan cangga senok dua suara enak ora kana. Aduh Ma Ipen ari apa-apa ku ya. Enaknya makin Ma Ipen dikit baik nun. Kepalang demen. Ya. Kelingan Ayu Cempakaku Apa sih? di gudang ditembangin yang Ma Ipen. Ya wis ambilan pikirannya sada bunga sepanggung lorwane dicandak kangge ngormati wong blangko kecipir kabeh kangge maskenan aajio sing gelandangan Korea kanggo mas tole keding papai danis sing duwe wilayah ayo nang sepanggung lorwane dicandak.